Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mi. Ya aku mangan arep pamit sampean, Mi, sego goreng. Enggak wareg aku. Tapi ya sego gorenge lo budget, Mi, ya. Sego gorenge gak duwe tak kok sampean. Opo sih ora ana iwak-iwake no gizi to ndimu nang awakmu kurung ngene Sri. Mari njauh iko lho rendang ndek omahku bek aku sik. Ya Allah enake, Mi. Anjen aku yo eman, Mi. Lah iki ku sego karene wingi, Mi, tak goreng, Mi. Sego adang. Iya. Mbekku eman aku gak nguak-nguak, Mi, aku, Mi. Anjen aku yo apa kan golekno ya, Mi, ya. Iku sego wadangku tak kekno maknar gawe karak sik tak lungguh. Lungguh, Mi. Tak kandhani. Aku lagi pesen bulikku ate slametan. Enake pesen opo? Pesen opo, Mi, ate Mi sampean, Mi? Wis iku mangan sik kon. Tak daya sik. Enake pesen opo ya, serius sing pantes. Acaranya kapan? Telung dino kas, dino Minggu. Marisa ngono apa ya apa? Sampean yo secara sampean wong sugih, ojo sampe sing tembre-tembre ini. Lho yo ta. Yo lemper isi ayam sing gendut-gendut ngono ya. Pirawan lemperi. Heeh. Nah sampean 5.000 ae wis. Aduh kok murah men sih Sri? Lho biasanya 5.000 sing enak iku. Sing enake gede-gede nih kalau lontong. Iya, pesen satu. Terus paibuan nih. Wis 4.000 enak sampean aku biasa 5.000 lek dodolan sampean 4.000. Yo satu sih ku yo satu wis. Yo paibuan. Lho mosok mek loro Mi. Apa nih Sri? Lho ya telu Mi, sampean ku secara sampean ku mau sugih sak gendong-gendongan dermawan dan sampean ku lek pas iku kok moro ku bulik sampean ini. Ya Allah jene ya ponakan pura iku jene ku dermawan ngono. Limo wis macam limo wis Sri sak kan. Pokoke tak limo wis yo. Apa sak karepmu sembarang kali pokoke macam limo sing rego 4.000 apa 5.000-an ngono lho wis. Oh, aku suwun lek sampean pesen iku Mi, jan gak koyo maknar Mi. Jan lek ngomong ku sampe njondit iku lek ngenyang sampean. Lah tumono sampean iku Mi mosok 4.000 ku lho. Lah Mi opo? Akhire kondo dhewe gorengan ngono sing ditukno ora nyang Mi. Kok nemen. Gorengan apa Mi? Ya rupane goreng dhewe iku lho, golongane weji puret-puret terus man tempe gombal sak mini-mini lho. Ya Allah, ono lombok ya barang gak tau bondo. Ora ono ta, kondo dhewe. Duwe tisu apa ora wonge? Ya serbet lah. Gombal ora tau tuku tisu parah lek ya wis lek ngono wis kon mangano lek ngono wis aja lali macam limo sing rego 5.000 apa petahan. Ya, satu-satu sih no. Sido ya apa Mi ono rendang emang. Lho ayo mari ngene wis kon tak kirim. Aja dindekno sing sampean ya Mi ya. Ya. Oh, jan pokok iku mang rek diunjukno ngene. Brodol kate enak Sri, kon iku gak apa-apa melas-melas Sri, kon iku gak apa-apa wis. Rezekimu ku akeh teko Umi.